sastra prasaja ingkang kalau wingi dipun aturaken menika cetha katulisan. Kula menika artinya saya. Basa krama. Jadi saya dalam bahasa Indonesia menika nek ngoko menika aku. Nek krama dadi kula. Nah, nek kawula menika tegesipun rakyat. Kawula menika tegesipun rakyat, bukan bentuk krama dari kula. Nggih. Terus kawula kawula iki jamak nggih. Ya, jamak. Satu jamak ini. Jamak. Kawula sering krungu apa kata-kata anggone kawula. Nggih, menika naminipun salah kaprah. Dadi monggo donge kurang tepat. Nek gandeng wis kulino krungu dadi upaminipun panjenengan tul keparno kawula matur ya ora apa-apa. Tul kawisan tinimbang keparno kawula mae anu kula maturan kan. Sing metu nganggo anu barang. Nika lajeng kala wau salah tulis nggih Mas Isan nggih. Nek tegene pinaringan. Dikarepe pinaringan. Saking tembung paring, oleh nulis dadi pirangi. Bareng kula cek oh iya nulis leren. Kalih duta saroya apa duta saroya? Nganggo DH apa boten mawi DH. Duta. Duta nggih maose nggih. Nggih duta. Boten duta ning duta. Sang. Duta saroya saged kawicara saged. Duta nggih duta. Duta ning duta. Nah, Sinatan, Pak. Bersama dengan Sinatan mereka bersama dengan bersama dengan Sinatan. Bersama dengan Waalaikumsalam. Oke, padatan sasampunipun serak panampi menika mangke lajeng wonten tembungipun simboli. Nah, menika bikinipun rangkaian si